Min cok ning wi ning mari arani Oh,
Thank you.
mungkin datang ke Ocule wong sing bisa laten ngisliwati najan abad jerni nyepi kados pundi yen kawula saged mingepai mangsa asem kirim bertang iman iman pinjam ikhlas yang kau nanti digawe kujiwa latihan aku bocah gunung kemarin ngantuk mampu orang susah katek nganggu Thank you.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
aku sampai ya. Ya kok aku tak kalau Thank you.